kandihin lisane alus ngendikane kapindo mulyaken ing wong tuane alamate anak ngediku bapak bakane mukmin anut ing syariat kandihin lisane alus gantikane kapindo mulia ke Ya Rasulullah Salamun Alaikum Ya Kufi Ya Asyad Niwanda Raji Al-Fatih Ya Jir Rodal Alami Ya Kuhailah Tuti Waka marang sedulur bebece kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur bebece kaping papat aman anu teng ilmu ne Alamate bocah Dati jujur Iku saking ulama Awan bitu Teralamate bocah Dati jujur Muka-muka kita Bisa ngelangkoni Ketemu bila ya Rasulullah.